Ning alas awan-awan iki enake ya nggodhog-godhog tela apa mbili ngono bolo. Soale aku ki mau ki ora sangu sego ning alas, masalahe mau esuk ki aku mam karo bojoku ki wis rada awan dadi ora sangu. Lah ning alas kok krasa luwe iki bojoku njabel tela. Kayane iki telane ya empuk iki jengene tela ketan. Iki mau njabel sakwet kayane wis cukup. Gek iki aku arep neng gubuk langsung arep tak godhog. Nah iki mau ki sakwet isine gur loro gek karo cilik-cilik kuwi bolo. Ning kayane ya daging banget isine iki. Lah sedurunge aku nggodhog tela ki ya nyapu nggon gubuk kuwi bolo. Soale angine buanter ki uwe wit so kuwi lho godhong so kuwi do nang gubuk kabeh. Padahal iki mau esuk ya wis tak saponi, jrik saka ngomah tekan ngalas ki bablas tak sapu. Lah nyapune wis rampung iki langsung wae telone arep tak onceki. Nah bentuke iki ngene iki lho bolo, nek tela ketan ki alus ngene iki kulite beda karo tela sing digaplek wingi jenenge tela ireng utawa tela ndorowati. Lah iki sedurunge tak godhog ya tak kumbah sik men resik, gek mau ki wis tak perceli ngono kuwi men gampang empuk. Telane iki bener-bener putih kalau bolo, beda karo sing tela digaplek kuwi warnane iki ijik putih tela ketan niki. Wis rampung le ngonceki, lanjut aku arek deden geni dhisik bolo. Lah iki urup-urupku ki kur blarak ngene iki. Blarak garing karo klobot men cepet murup. Lah iki pawonku ki anyar bolo, ora sing kae dadi iki kerangkane nggawa saka ngomah gek didelehno nang alas men kepenak nek arep pindel ketel ngono kuwi ora dicanthelno meneh. Lagi mau suwi ora urip-urip bolo karo men metu kukuse iki men lemute ilang dadi men renek nyamuke. Genine murup langsung wae iki ketele tak indel ngene iki bolo. Dadi aku nggodhog ki bumbune ya kur tak kei uyah. Lah singkat cerita iki telone iki mau wis empuk ceritane iki. Wis mateng kek tak cedhuk siji iki tak delok. Ternyata ya wis empuk tenan iki mau ora suwean bolo le nggodhog. Lah telone iki bener-bener empuk tenan iki iso digawe pengganti sego iki bolo. Nek ngelih nang alas ngene iki gek nggodhog tela ngono wis mareki. Lah iki mau sing tak godhog ki ceritane kur sing cilik-cilik ke mau bolo, ternyata dadi sak piring ngene iki lho. Langsung wae iki arek tak mam karo Mas Bojo bolo iki. Mas Bojo mau wis ngenteni wis gawe wedang, kok wedange selak adem. Lah iki ning yo cik panas banget lho bolo, iki tak mam berdua wae ning gubuk. Jan syahdu tenan iki hawane silir. Tapi ning njaba ki asline yo panas, nek ning gubuk ki adem ngene iki bolo. Enak meneh iki nek dijuduni sambel bawang kaya aku dhisik kae lho. Dadi iki telane mau ki ora tak goreng, kur tak godhog langsung tak mam. Dicocolno sambel bawang ya enak, ning kepasan aku mau ki ora sangu apa iku bawange bolo. Dadi ning alas iki kur ana uyah tok. Nek lomboke ya isih ana tapi ijo ora ana sing abang.